Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli syai wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, monggo sareng-sareng, barik lana fi rajabah wa sya'bana wa balighna ramadhana. Amin. Syahadatul kurama masyayikhin al-aizah. Kunjuk katur pepunden kita linangkung dateng para alim, dateng para ulama, para masyayikh, khususipun para simbah kiai, para bapak kiai, so para ibu nyai, ustad, ustadzah, bapak haji, ibu hajah, ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarah datang setunggalipun kitab suci kiblating panembah estu ingkang tansah kita dhereki linangkung Adinda Hajah Wafiq Azizah. Kula wau sampun maos Al-Qur'an, ngoten nggih. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban Dusun Kuwayuan, ngoten nggih. Gelangan Magdan Tengah. Ingkang rinten dalu para bini sepuh datang kendhat anggenipun cukla-cukli bermono datang sandi bangun ing teteki. Daya-daya putra wayah duriyah-duriyah kita sami khususipun putra wayah wonten ing Kewayuan saha kiwa tengenipun mugi Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Kelanten kita kedah sadar, Pak. Zaman yang semakin modern, teknologi niku sakniki semakin menggila. Nggih napa mboten? Ngeri, Pak. Kita niku nek mresani zaman sakniki napa meneh dunia anak-anak. Ning jane nggih mboten mung anak-anak. Menungso, Pak. Dados piantun. Piantun saniki niku gedhe cilik tuwa enom. Lanang wedok sugih pangkat cacat melarat Joko Dudo perawan rondo. Komplit. Niki esuk awan bengi esuk sore sing gawe dolanan mung HP mawon. Nggih napa mboten? Oh, Kewayuan ya ngono berarti. Oh, berarti ngen kula ling ngono ki lek ketularan Kewayuan berarti. Temenan iki, Pak. Nggih monggo wong pancen tekan zamane. Monggo. Silahkan. Welcome. Tapi please guys. Gitu. Lah iyalah. HP gunakan yang semestinya untuk zona-zona yang bermasalah, bermanfaat, cocok. Wis aja nganti gegiyur dengan zona-zona termasuk contoh niki yang mengerikan sakniki niku. Apa? Judi online. Oh niku mirengake. Judi niku larangan agama, larangan negara, cocok. Ora ana wong sugih mergo judi dadi kere pirang-pirang.
Ora ana meneh wong sukses mergo judi dadi bangkrut ya pirang-pirang. Timut-timut niku. Wong nek mboten salah niku judi niku jawabane mung ngek ngoten niku kok. Dadi judi niku jawabane mung ngek. Mung napa? Jajal dijawab. Judi. Nah temenan to. Otomatis to. Tanpa dipejet mak ngek to. Mbak Ayu kula ya mung mak ngek kok. Jajal pisan meneh yuk. Ayo Mbak, judi. Nah temenan ora mak ngek meneh. Niki mbok tekan subuh niku mau ngak-ngek. Muga-muga niki sing wis kenal dengan judi online lek tobat, cocok. Nah, mumpung kula kelingan Mbah Yai tak bablaske sisan. Nuwun sewu. Dulu banyak keluarga yang bahagia. Banyak keluarga yang tentram, banyak keluarga yang damai. Sakniki Pak, Masya Allah, banyak keluarga yang berantakan gara-gara HP. To ibu-ibu niku rungokno niki kuayuan niku mirengo. Nggawa HP ya nggawa HP. Kanggone wong wedok sing wis duwe bojo, punya suami, please gunakan untuk berkomunikasi dengan suami. Cocok. Malah nggo komunikasi karo suami ning suami orang. Ayo. Lah. Ana meneh lho. Wong wedok wis duwe bojo, bojone nyambut gawe bengi malah masang status malam ini aku sendiri guys ngono gajal. Tak pikir-pikir kok remuk to harapan. Remek. Ya akhirnya ana sing komen tak batiri po enggak. Kaduse komen. RW ini kena cetha takon aman apa ora? Ngoten niku gajal. Aku ya ini iya Sherlock. OTW terjadi. Lah niki hati-hati. Nggih Bu nggih. HP ini do hati-hati, cocok. Matuk. Muga-muga duriah putra wayah solih-solihah. Allahumma pangemban mangbatipun praja baik satriyanipun negari Forkom Timcam Kecamatan Magelang Tengah niki pinanggih malih alhamdulillah kala wingi dalu nggih teng mriku nika kalih Pak Dan Ramil Kapolsek yang mewakili Bapak Babin dan lain sebagainya Bapak Lurah Sare Kadus RT RW ingkang tansah kita hormati keluarga besar saking panjenenganipun Bapak sinten niku wau Yanto. Nah, Kak Yanto nasi goreng. Wis pokoke nasine wis temawa. Itu Magelang arep do mangan dalu sing anget tur ya rasa pedes asin wis nyembelih Yanto wae. Oh, nah maksudnya ya nasi Yanto kok nyembelih Yanto. Wis iki enak tenan. Keluarga ingkang dalu punika gadah hajat acara haul. Ngoten nggih. Haul sinten to? Garwa kinasih. Nggih nonton nggih. Wis pokoke nggih keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Yanto niku ngawontenaken haul. Muga-muga ngamal saenipun tansah dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun sampun atur palenggahan, pasugatan saha sedantenipun niki nggih sae panggunge sekesa. Nggih korsine nggih empuk, mejane bunder tanpa taplak. Sae niki. Lah ya kaya nang warung kaya. Warung taplakan barang ayo. Anggepe iki padha wis anis padha. Anggepe warung karo panggung ya iki padha. Kelakuane Yanto ya ngono kuwi. Mirang-mirangke ora. Ana meja kok ora taplaki. Ora piye to ki? Wis langsung disodorke segane goreng. Yo duntal ngene. Iki biasa. Angkarakan ya bolo remuk tadi. Aja boleh sing ngundang kok bolone dhewe cangkrik iki. Wah, iki ngaen mbuh bayaran mbuh ora iki. Tobat. Iki iso kok engko diteken sego goreng iso kok. Wis pokoke iki ping 20 ora bayar ngene iso. Matur nuwun Mas Yanto ngaturi kula. Dalan rencang-rencang nih kok wonten wah niki ana musik barang kabeh kanca-kanca campur sari. Niku ketake nang mburi nggih ana dekem ana 2 ekor artis. Diwedok sing ayu dhewe. Diriris. Engko tak sangone sego goreng ya. Kan biasanya kan soto.
Oto sego goreng iki sego goreng. Heeh, gratis kok, gratis kok. Nek ora kromos gondronge Yanto kromos. Ora dadi. Itu derek ngelingaken suasana. Kadukung kalian kanca-kanca sastu. Bu, alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu niki kita kok dipun paringi kesempatan. Ngene mboten? Kesempatan ini sangat mahal harganya loh, Pak. Sehingga kalau kita berbicara tentang adanya kesempatan, niku mboten nonton tiyang ingkang mampu menjual kesempatan mboten nonton. Mbok toko kabeh kosak mboten nonton. Sak pecinan duginipun pundi man mboten nonton. Sing adol jenengane kesempatan. Kondang kaya ngopo to segorenge Pak Yanto ora kelakon melu adol kesempatan. Nggih mboten? Siapa yang punya kesempatan? Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah maksud kula napa kesempatan? Dundang diaturi rawuh nang majelis niki kalih keluarga Bapak Yanto niku kesempatan dipun paringi kesehatan. Nggih mboten? Sempat padha rawuh alhamdulillah. Pirang-pirang dina udan iki kok ya ora udan. Ngono saiki kok ya terang apa malaikate wis digawe sego goreng apa kepiye to. Aku disogok sajane iki. Aja udan. Sego goreng. Aku ki gek gumun iki. Wes gaya iki mesti sajene spesial nasi goreng batin. Niki tenan kene mboten. Niki kesempatan, Pak. Lah sehingga kita dapat berkumpul ngeten ini kesempatan buat apa? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisaben awak dhewe sebelum dhewe dihisab dateng Gusti Allah. Ternyata berapa banyak saudara kita yang sudah meninggalkan dunia ini? Gini mboten? Berapa banyak pula tetangga kita yang sudah meninggalkan Magelang ini bahkan dunia ini? Berapa banyak pula termasuk kaya Pak Yanto ditinggal ke garwa kinasih. Gini mboten? Semua akan pergi, semua akan berpisah. Lho awak dhewe sing genang alam donya berarti masih diberikan kesempatan lah muga-muga. Monggo lah. Kesempatan yang masih diberikan dengan kita semua, kita harus sadar bahwa awak dhewe urip niki mboten dangu. Estu lho. Niki 100 tahun meneh ngoten nak sing teng mriki niki sudah dipangan rayap kabeh. Temenan alah mbok riri bener-bener. Nek pangan rayap kremus. Pangan rayap. 100 tahun meneh kok ngeyel iki kandhane. Nggih mboten? Kita harus sadar. Maka kesempatan yang masih diberikan oleh Allah khairun nas anfahum linnas. Ayo api-api menungso kuwi sing bisa manfaat kanggone menungso liya. Allahumma mula teng mriki niki lah letak kehidupan. Manusia dituntut satu agar manusia menjadi manusia yang humanis. Dua, agar menjadi manusia yang religius. Nah, ini kita nih kira. Humanis artinya kita baik dengan sesama manusia. Dosa niki pun boten. Nang dindi akeh tulisan tembali desa. Mari galakan gotong royong. Alah. Gotong royong wis ora ana. Mari galakan kesatuan dan kesatuan. Alah. Menungso urip wis dhewe-dhewe. Nggih mboten? Wis ngobos tenan niku. Niki estu, Pak. Maka kita harus kembali ke fitrah kita sebagai manusia karena manusia ini adalah makhluk sosial. Makhluk apa? Sosial. Gitu mboten? Mula ayo nuwun sewu itu. Kewayuan yang sudah rukun, kewayuan yang sudah bersatu, kewayuan yang sudah baik ini teruskan kerukunan dan kebaikan agar menjadi kewayuan sebagai Koco Benggolo Magelang sekitarnya. Allahumma tepuk tangan dulu untuk kewayuan. Ya. Iki digaweke contoh karo Den Baguse Yanto. Awas Mas anggar aku nyegek goreng kok ditarik. Urusane geden. Tak santet. Temenan ora tak leboni LC. Men nyegek goreng karo nyanyi wae. Kasih gosong. Temenan iki. Iki temo-temo gene mboten.
Tapi sekarang nuwun sewu Pak, anek awak dhewe arep ngendikan ayo bersatu, ayo sing rukun, mudah, gampang. Ning ling lakoni godhong gedang godhong pakel, ngomong gampang lakoni, ha? Mula teng mriki awak dhewe disurung. Kalih wali-wali songo karo pepundhene mbiyen ditinggali ura-ura Pak. Niku ora main-main, dalile ura-ura. Napa? Judule lagu niku nek mboten klintu pangkur. Pangkur niku pancen pange wong sing syukur, ngono lho. Niki ajeng tak lagokake, mirengake nggih Bu nggih. Swara kula ki selot dalu selot sekeca. Tenan iki lagune pangkur. Pangkur niku maknane pange wong sing syukur. Niku arep ngarteki ngeten iki nek ora wong gleleng ora iso kok. Ora lagune pangkur. Ngerti sipate pangeran. Jane kula niku nuwun sewu Pak. Nek kan ngaji ngono jane ya ora iso tenan. Wong kula niku mboten bangsa ngalim apa meneh kok ngulama babar blas mboten. Yakin. Kula niku mung kiai mawon sing bagian kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Kula nek ngaji niku manut sing nggawa. Iki sing nggawa kanca-kanca Campursari, lagune kula Campursari. Nek sing nggawa kadang Bu Haja Wafik kula nggo lagune ya Badruddin. Ya Badruddin. Ngono. Ya Badruddin. Ah niki Campursari nggih Campursari ngoten nggih. Nuwun sewu lho wong kiai niku wong pancen urung mesti iso ngaji. Kiai niku lak tembung bahasa Jawa Pak. Ana kiai langgeng niku malah cok nggo pota-poto niku. Kiai niku ning nggo pota-poto. Nggih mboten. Mboten kiai sepanjang nggih menawa nggih. Ha kula sing mbuh bagian apa niku. Malah nang Solo niku ana Kiai Slamet niku kebu. Kebu. Tenan Mas Yanto, kebu. Rada gondrong sithik nek kebu panjenengan. Padha dhewe iki gudele. Gudel. Kacau. Halo, Tel. Malah sing di omah diremuk to. Ati temenan. Mulane ya mbuh niku kula bagane napa? Ngerti ya sipate pangeran. Kang wus nyipta gumelaring bumi langit. Awak dhewe iki kon niti-niti Gusti iki wis gawe bumi langit sak isine. Nggih mboten? Uga surya swara kok kaya napi iki. Megang diri ini saja guyu ta. Ngono kali muni guyu, Mas ki cok kaya ngono. Alah, wong wis cocok karo Pak wis cocok kok wis cocok. Uga surya megalan mendung. Gusti iki paring surya mega mendung. Surya ngertos nggih Bu nggih. Napa surya? Surya kene iki lho, tela diparut. Sungane kambil. Kalih tela kalih gula Jawa digoreng. Heeh, cetot nek basa Badogan paham. Nek basa paham padahal cetot. Surya kok cetot. Surya ki srengenge. Niku kabeh kanggo menungso, nggih mboten? Lho iya wong srengenge kok nek awan lho Bu. Jajal jenengan takoni, srengenge. Kuwi nek awan kok panas kaya ngene kanggo sapa? Lak le jawab nek jenengan mireng. Ya kanggo kowe to, ibu-ibu kewayuan. Tenane. Heeh. Nek ora ono aku kowe meme BH ya ora garing ngono lho. Ayetan kok. Mos arep digarang ya sangit. Wong wingenane nggon kae digarang ya sangit kok ya. Alah, ya sangit to kae muni di usek-usek. Oke. Wah aja kualat iki. Muni lampu mbakku. Sing siji ya sing lampu mbakku. Oke, surya megalan mendung. Isan-isaning jagat kang supaya manungsa gelema syukur.
geden sithik. Muga-muga menungsa do syukur Allahumma. Ning awak dhewe niku sing dilakoni kok niki Pak, masyaallah. Ya kula barang apa? Ketungkul mburu kadonyahan. Menungsa katahe ketungkul luru donya. Mung nyambut gawe terus ngasih lali akhirate. Wonten apa mboten? Mikir donya terus ngasih lali ibadahe. Wonten mboten? Wonge ya teko. Sing jujur Bu, sing jujur jawab. Wonge teko. Nang isor apa nang panggung? Ah! Mbok aturan. Nek muni nang panggung kang menyinggung aku. Ya ora apa-apa nang panggung menungsane ya akeh. Akeh. Sing jujur keling jagong nang isor apa nang kursi? Iki tak pikir jamaah kok mungsuh to, Pak. Kurawa kabeh. Ya wis ora apa-apa. Ketungkul mburu kadonyan. Ketungkul mburu kadonyan. Sak temaco lali aja nganti mung ketungkul luru donya ning lali karo mati. Iki nek apik Mas tibake lagu eling pangeran. Nah, deduk apa Slindro Songo, srepek Slindro Songo, eling pangeran. Cocok nggih? Ngoten nggih? Dadi awak dhewe niku nuwun sewu. Ya mikir donya ning aja lali akhirate. Nyambut gawe, aja lali ngibadahe. Cocok eling pangeran unjuk masyarakat kewayuan. Dados yuk to. Nang lir kadya jalan. Apa kang dadi pinanggihun? Sangsaya sangsaya arah. Kabeh nermati ning kusuma ayu. Blah iris eling ing pangeran. Angkat iku nyono apok sampiran. Bondo iku titipan. Nyawa iku gandoan. Ungkasane yen mati pancing. Nang lir kadya jalan. Masyarakat paling kewayuan. Ya keluarga agung. Bapak Yanto nasi goreng. Ngawontenaken pengajian Allah. Daya-daya. Muga-muga pinaringan tono iti tentrem. Pangkat iku nyono amung sampiran. Bondo iku titipan. Bondo iku gandoan. Bukasane yen mati ing kuburan. Leng-leng ing bias. Doyo-doyo. Masyarakat monggo pinaringan. Manis kabeh nang mati. Moyo tujuan akhirat. Amin. Bismillah. Nembe kopi dhisik. Men seger bismillah. Alhamdulillah. Iki terusane eling pangeran ki jane ya ana terusane. Ning narep tak nyanyekake kok kayane kok nyindir Kang Yanto. Ning iki masalahe ora nanggon Pak Yanto, panitia masalah iki. Ana gedang rano kulite. Nyukuh wedang kok ora metu rokoke kok. Ora guyon ya. Mau malah metu nasi gorenge barang. Magelangan ya. Bapak Ibu rahimakumullah, pun cetha nggih. Atus nek mboten klintun niki lho, Pakde Bude. Dawuh paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nek mboten klintun ngaten niku wa mal lidunyaka kakaannaka ta'isyu abadan. Sliramu kok nyambut gawe sing semangat. Mula demo-demo Pak Yanto nyambut gawe kudu sing semangat.
Positif. Mangsane buka, mangsane tutup. Wis ora semang pro-aprai. Nek perlu pas gek buka ya ini di WA. Oke. Ready. Langsung Sherlock gas sing ngono. Temenan iku gini mboten. Nyambut gawe sing semangat. Ning aja lali wa mali akhiratika kagaannaka tamutu hodan. Aja lali kanggo akhiratmu. Ngibadahe sapa ngerti arep sedo esuk lan rene. Nggih napa mboten? Sebab sing diarani sedo niku masyaallah estu. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sya'atan wa la yastaqdimun. Fa idza jaa. Nuwun sewu lho kula niki matur bab kematian wong panjenengan niki acarane kholok nggih. Fa idza jaa arikalane teko napa? Ajaluhum ajalin nas niku menungso awak dhewe la yastakhirun ora iso dundur wala yastaqdimun ora iso dijokno saatan senajan mung sak saat gedhe cilik tuwa enom lanang wedok sugih pangkat cacat melarat kabeh bakale mati nggih napa mboten ya nek dipikir lho bojo gek seneng-seneng nih esok nyiapake nggo gawe persiapan dodol sege goreng. Lah kok dipundhut nang ngarsane Gusti. Mula tekan sprene trimo ndudha. Nah aku tak kandhani mau ya aja ndudha terus. Tetep loro ra ketang uli-uli LC tak ngono sik. Mangkel aku ngrasake kok mbededeg kaya. Gelut ya luweh. Aku duwe jane loro. Ora lungsuran tak tendang sisan kok. Lungsurane kiyaine. Apa mau lungsuran ya barokah kok cerewet ora. Wong kok senengane kok maido ora. Ha temenan iki ngene mboten. Sapa to sing gelem kaya ngono? Ning pancen kabeh niku napa? Lafale pun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kowe kudu sadar. Dewe ku ya ndeke Allah, bojo ya kagungane Allah, anak kagungane Allah, kabeh bondo donya kagungane Allah, mula bakal dijiko lan bakal bali nang ngarsane Gusti Allah. Ya kudu ikhlas nglenggono. Ah mosok dititipi barang dijiko ora ikhlas malah nangis-nangis lak ya wong edan to. Sing ikhlas Mas Yanto, sing ikhlas, wis ikhlas tenan njuk luru meneh. Wis to mantep ngomong aku. Wis manut aku penak-penak. Ana lho aku duwe kanca daerah dhuwuran kono pinter gawe sego goreng ya pinter kok. Rondo lho ki lho. Lho sapa ya to? Ngerti ya to sego goreng ketemu sego goreng ya to. Wah ana katire mongko wis. A1 tuku siji oleh 3. Wong anake loro kono. Ning aku ya cok mesake to tak tuku. Aku nek tuku sego goreng Mas Yanto wah ora tau nyang. Piro Mbak? Wis menene kabeh ora masuk iki. Mesake. Nggih mboten. Iki temenan mula deling-eling. Kabeh iki kagungane Allah. Mula awak dhewe jane mono lho. Ora ana sing iso disombongke napa sing disombongke wong kabeh kersane kagungane Gusti Allah. Mula demot-demot estun lho iku lho. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niki tatkala kita niku mendapat musibah santai. Wong kadang cok ora to. Wong wadon mulai nangis lasek gugu. Karo maca istighfar. Astagfirullahaladzim. Ana apa Bu? Ana apa? Aku iki susah. Astagfirullah. Ana apa? Bojone aku ki gek kelangan, gek kedanan karo rondo nambangan ngono. Wong kaya ngono kok susah. Ya luweh-luweh kaya wong innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngono lho ya. Cocok mantep to niki dalu niki. Pun saged dipun tampi. Nah, mula deling-eling lah niki Pak sing perlu awak dhewe ati-ati. Napa? Sangune iman sarta laku utama. Oh niki pun tekan nggon judul
tekan nggon bab, tekan nggon inti sarine. Sangune wong urip besok sowan nang ngarsane Allah, iman kuat karek laku sing utama. Cocok? Imane kuat. Walah, ngibadahe ra tau pedhot. Sujud bathuk ngasik benjut. Lah ning karo masyarakat ora rukun eleh. Karo adine wae ngomong, "Mbok adikku dadi godhong ora bakal nyuwek." Waduh. Adikku dadi banyu ora bakal nyawuk. Adikku dadi panganan ora bakal mangan. Nenek adikku dadi kopi ora tak seruput. Selah. Nek ana sing kaya ngono. Karep ngibadah taribasan bathuk ngasih benjut niki muspro. Nggih napa mboten? Mula kula bali malih monggo Mas Yanto khususnya panjenengan muga-muga iso lumeber keluarga liya, lumeber meneh nang masyarakat Kewayuan pinaringana urip guyub rukun. Alhamdulillah. Allahumma metu tenan. Metu sak buntel. Iki urung iso didum lho ya ke sak buntel lho ya. Ora trengewang lho. Kandhane kanca-kancane kena sepak iki. Santet tenan ora. Oh iya temenan. Ya temen santet tak leboni helsi temen. Kowe winginane tak tanteti. Kula demo-demo tes go. Niki kagem nyegerke suasana. Wong panjenengan kula mboten bangsa ngalim, mboten bangsa ulama. Mung rombongan niki rombongan kanca-kanca remuk niki. Niki tak gaweke ura-ura melih lelagon supados Kewayuan mendadi masyarakat sing rukun. Cocok? Ayo cok, karo kanca-kanca gaweke lagu Gugur Gunung. Mbak Riris men ora ngantuk. Arep ngombe kopi apa, Dik? Wis tak ombe mas ya piye? Tak ombe mas ya gelem kan. Ora apa-apa lho turane barokah. Ala cerewetang lamin. Ayo winginane yo duwe kowe glugap-gluguk. Ayo Gugur Gunung. Cocok cok. Dados. Nang lir kabyo. Jalan. Kang wis pinanggih unik. Sang soyo dalu, sang soyo araras. Masyarakat Kewayuan muga-muga tansah pinanggih kerukunan. Tata tantrem ae-ae. Ayo kanca agene ukur gunung tanah gawe sayo lilalan legowo Kolo baris, kolo bis, kolo baris, kolo bis, kolo baris, kolo bis, kolo baris. Apa kang dadi sejati keluarga Kokoya? Masyarakat oleh Kukuban Kewayuan. Lan wonten pinaringan tata tinginan jembar rizki panjangipun. Muga-muga Gusti kang paring jagat percaya kang sabaring katentreman karahayan kanggo masyarakat ora Kukuban Kewayuan. Diono
kaya ngene nek ora rada les ora. Alah cerewet. Wis pokoke uripe paling penting los. Nggih mboten? Los. Ning aja dol gemblung. Los tok wae. Los wae aja dol nek dol cetha nabrak kok. Los kok dol. Ayo kek rem nek dol nabrak ora karo-karuan. Nggih mboten? Wis muga-muga sepindah kula bali malih sangune iman kuat laku utama. Mula penting gesang teng alam donya niku napa ngaji. Estu ngaji niku pancen maknane ngatur jiwa, jiwane diatur supaya menungso niku ora srei drengki karo sepadha padane. Nggih napa mboten? Gelem dadi menungso ki saling menghormati, saling menghargai karo sepadha padane. Cocok? Kowe rungokno kowe, kuping-kuping kowe. Menungso ora ngragani karo wong liya. Direganono mbok 50 mbok 20. 75 ya wis aku manut ora apa-apa. Nggih napa mboten? Mula kula asring matur, Bu. Lara ning lara niku menungso nek wis lara atine. Nek mung lara panu ngono. Angger panas niku dipe kerok gigire nganggo bendro. Ha iya ta. Lebare di obat apa kae? Apa Dik Rini sapa? Gagal panak. Biyen kae panunan wis mari Dik Rini mari ya. Alah biyen gigire kena panunan kae. Wis mari urung. Nggon kono kuwi, biyen kan gigire rada mrontok kae to. Ngetoke. Wis mari. Delok. Bapak Ibu rahimakumullah. Lara panu gampang nggih mboten? Nek jenengane lara ati niku masyaallah beruh. Ati niku kadang-kadang berdedek mesesek niku pancen angel. Nggih mboten? Lara ati, Bu. Tanggane tuku gelang nganggo gelange atine melang-melang. Sing nganggo gelang angger kondangane mung kukar-kukur wae. Ah iya genawi ngenane ke yanto kae. Anake pengajian krincing-krincing ya. Sing delok ngasih alah kae ketok kok Mas Enom to ketoke. Asem wae. Asih siji nyodok nom apa aku peroleh online kok. Nah kae sesasi meneh lak ijo warnane ora kuning. Palsu. Mula kula cok matur asring banget urip niku mboten sah iri karo sugahe tangga. Nggih mboten? Mboten sah iri karo sukses sedulur. Pun to. Melarat sugih takdir dening Gusti Kang Murbaning jagat. Leres. Mbak kula sego goreng wiso gajiane ngalalai karo DPR. Takdir lho kuwi lho. Lah temenan kok nggih mboten? Oke. Kapan ono cerita ora maca apa berita. Dadi segene goreng Kang Yanto kuwi ana wong Jakarta lara stroke ceritane ngono kuwi. Dilalah jajan sego goreng Kang Yanto langsung stroke mari. Tukokake penter darane ora. Wah, mulane wani gondrong mburi nyaingi kiyaine. Asem siangkrek malah menungso kuwi lho. Ngerti ya wingane tak ompreng segane goreng ket wingenane. Lho niku takdir nggih napa mboten? Ora iso ditiru mboten saged, ngoten. Wong tetanduran niku nek pancen takdire arep ajak sugih niku kabeh ngrewangi kok, Pak. Nek pancen arep ndaftar kere niku dilalah werna-werna wis ora karo-karuan. Temenan niku. Tandur apa dilalah ya lomot mati. Anak ditukokake pit motor dilalah ya malah gembrung, wis ora karo-karuan. Ngene mboten? Wonten niku kanca-kanca daerah niki Tegarrejo ngandhap mriki niki Banyurip nggih. Pirsa jenengan nggih. Niku kanca kula dhewe Mas Yanto. Narti kuwi. Nandure mung nika. Wit kelor. Wit kelor niku nek ditandur niku jebule kaya nandur wit telo niku penclas dicepleki gesang. Itu ternyata tanduran yang selama ini kita tinggalkan, kita cuek. Niku Masya Allah. Ana barokahe sing apik tenan, Pak. Wong nika niku daune ternyata bisa menjadikan nuwun sewu. Kaya dening janganan ngoten niku nggih. Leres nggih, Bu nggih. Iso ta, Bu? Iso niku iso disayur jebulane lho, Mas. Apalagi daun yang masih muda yuk dibobor, yuk sing dahar niku ceritane ibu-ibu yang sedang menyusui iki ceritane susune iso bludak-bludak kok ceritane. Iya ya Bu ya. Sen ceritane iya kok. Wah, masih murah-murah. Masih bapak nih barang minum ubit. Ayo besok kita gawe bobor kuwi kok cerewet to. Men iso murah-murah ngono. Halah yo.
Ning niku testu lho, niku mengandung mistis. Daun niku kelor niku lajeng do nanem cobi niki. Sedulur kula kewayuan. Nah, ternyata begitu urip ditandur teng pekarangan, didol niku iso tuku mobil bangun rumah kok alhamdulillah. Iki wonten ning panyele adol sak pekarangane panjenengan. Ah keterjang tol Semarang Jogja yo cerewet kok. Ngopo Kang Yato? Kok bededeg ae. Encen iya kok cerewetan. Terjang tol. Dilalahke ana kelore kuwi ya wis dadi. Ah wis ora karo-karuan. Ah mulane wong sugih ra iso ditiru, wong melarat ya ora iso ditiru gitu mboten. Kula urip teng alam donya nggo atine ditata. Cocok? Wis ket mau campur sari pindho gaweke lagu selawatan. Lela ledong anak lanang nandur jagung ora nandur kelor lho iki nandur jagung ya jare Mbak Wafik kae cilik ala cilik ngaji isu gede dadi wong agung cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Wis ketemu urung. Niki apik lagune niki. Gawe ngelekke nek awak dhewe iki duwe arwah, do eling karo arwahe. Nggih mboten? Yo iyalah. Wong kabeh kadang-kadang dhewe iki gen ngenggoni warisan kok. Ya ora. Mas Yanto nang kene ngenggoni warisan apa tuku dhewe Mas Yanto? Ngaku wae wong remek sampean. Gelut ya ayu. Warisan toh? Oh iya warisan kok ngaku wae. Mulane nek segege goreng wis laris akeh, duit ngumpul gawe nganake ngene iki termasuk birul widen. Ngono Mas Yanto. Ning aja lali. Nganake pengajian. Lanjut sapa sing ngaji? Ala kode keras. Iya. Baleni ya. Lela ledong anak lanang nandur jagung cilik ala cilik ngaji iso gede dadi wong agung cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong agung. 1 2 3 sholli wa sallim ta iman ala amana sholli wa sallim ta iman ala amana wal ali wal ashab iman qadwa kubur tilik ngomah ngarep banget wacan Quran sakalimah saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomah ngarep banget wacan Quran sakalimah banget wajah Quran sakalimah sholli wa sallim bismillah wa sallim wal ali wal ashab kebanget dan tamat anak kulan mantuku apa
ora isin manggon omah warisanku kebangetan temen anakku lan mantuku apa ora riko manggon omah ing pekaranganku apa ora isin manggon omah ing pekaranganku sekali lagi iman lamun aku bisa mulih ing ngalaman donya bakal tak golek kabeh pekarangan sing isih ana lamun aku bisa mulih ing ngalaman donya bakal tak lelang kabeh omahku sing isih ana duwite tak sedekahke kabeh karo Kiai Saiful Widodo alhamdulillah lulu barang po. Wah santai temenan ora. Bapak Ibu rahimakumullah ngapunten niki kanca-kanca rada error. Bapak Ibu rahimakumullah, pun niki hablum minan nas, hubungane dhewe dateng sesami makhluke Gusti Allah. Nggih mboten? Termasuk hubungan dateng para arwah-arwahe. Mula kula sakniki sing matur ngeten. Wong sakniki iki kaya-kaya do wis lekas pikirane error, Pak. Temenan lho. Nek kula ling ngamati nggih, wong sakniki niku kathah menungso sing lekas pikirane sama error. Lah kok error? Nek ziarah sing adoh-adoh rono, wah kri-krian. Pemene kaya rombongane kae. Ibu-ibu kae. Wah temenan muni anggere Sun, Sri, Nur, Yati, Maryati melu cerewet. Gunah kowe ki provokatore kok. Maryati Endah ya melu, tentrem melu. Sing cetha sing gawe ramen ki cok Mbak Yati sok banget. Wis geger. Mune arep ziarah maring Wali Songo mono 3 dina do ora turu. Jeng, yo sida gawe nganu ora. Arem-arem. Yo iya. Sing siji langsung WA meneh. Hanya sing gawe kupat sapa to? Nek ibu-ibu daerah mriki lak ngoten niku modele. Lah temenan kewayuan kok. Ya wis aku tak gawe kupat, Bu RW usul. Lah nek do gawe kupat karo lontong ki yo arep mangan karo apa? Sing gawe duduh sapa? Wah, ya Bu RW to, karo Bu RT oh ya. Aku tak gawe duduh, yo asin apa pedes apa gurih? Asin wae karo pedes, Bu. Wong karo gawe raup. Men melek. Wis pokoke tenan, Mas. Mbuh ibu-ibu kota, mbuh desa niku nek muni arep ziarah adoh nuwun sewu lho. Sing diomongke mung cekek. Wis pokoke waduh. Maaf lho. Maaf lho ya, maaf. Tapi ketoke iya ketoke kok. Lho temenan kok. Oh ibu-ibu daerah Kewayuan ki ziarah tekan Muria ya sing dituku midro barang kan. Wis ora ketanggung bis yo. Antimo, ayo antimo mono diuntal. Wong kadang ora PPO, remason.
GPU ambune ra karo-karuan. Ya maaf lho ya Bu ya, maaf ya. Ya monggo Zaroh rono-rono monggo karo gawe healing-healing nggih mboten. Refreshing, gawe ngilangke stres. Ning wong saniki iki do edan yo. Luru duit ngasek stres, bareng wis duwe duit nggo gawe ngilangke stres. Akhire duwite entek, stres meneh. Edan wong saniki ada. Ya ora, ya to Mbak. Ayo Mbak, jujur aja Mbak. Halah. Luru duit ngasek stres. Ya toh, duwe duit cari. Wah, pasang status tapi Mbak, ngilangke stres deh. Alah, blek. Gua bareng duit entek stres meneh. Ora modok blas. Mbok ditiru adine lanang ora tau stres. Ning mung mumet. Wah, nek kek mumet ya edane teko wis salane dolane mung munggah rono kok. Zaroh maksude lho. Marenggon Mbah Mangkli. 12 bali esuk. Ah iya wis pokoke sapa-sapa sampluk. Halo yu. Niki mulane monggo. Zaroh rono-rono sae. Apa meneh dhewe. Wene ibu riki lak daerah Rambangan sakitare Kewayuan iku lak senengane memang ngoten niku Mas. Dak pundi Bu, ajeng sowan kiai. Kok ramen-ramen nggih. Kiai sapa to Bu? Kiai Langgeng. Arek renang. Numpak becak. Mulane aku nek ndelok status wong kene iki mumet rasane. Wis pret-pretan ngono. Ya ora apa. Ning maksude kula ngeten. Arep Zaroh rono-rono monggo welcome. I don't you offliner. Maknane apa aku ora genah kok. Sak mangap-mangape aku kok. Kok bodah waduh menang. Tukang sondra cerewet. Mangkelake. Oh temenan kok ya. Meneng. Lah temenan nggih mboten. Monggo ning aja lali karo arwahe sing cepak-cepak. Cocok mboten? Zaroh rono-rono. Malah mbae dhewe kuburane ora kopen lah. Ngasek sukete sak meter. Nggo omah ula kelabang gajah singa. Dadi kaya bonpin bae. Apa gunanya? Apa gunanya? Gitu mboten? Mula penting ya arwahe dhewe barang dipun tileki. Ngoten nggih. Semoga-moga saged nindakake. Allahumma. Mulane kula sering matur cah nom sakniki lho Pak. Karo kijinge kuburane mbae, kuburane Mbah Buyut mawon kadang-kadang mboten ngertos lho. Kula niki nuwun sewu tenan. Yo, kemis sore nek mboten udan, janjine mboten udan. Jenengan celo makome mbah-mbahne tilek ana. Cocok? Temen resiki Bu. Diresiki. Anake dijak, putune dijak. Yuk don jagong nanggon kijinge mbae. Napa? Foto. Selfie. Foto ki penting foto. Pap. Do foto. Wis loro aku tangi. Njoko. Apa, Mbak? Nanggon kakung apa, Mbak? Gawe status. Zaroh kakung kalah nomane doble. Lagi di sini, guys. Saiki wegah komen aku sae. Alah, wong tak kira ki mung teko ngresiki njuk foto njuk bali ki. Ki njuk kepriye to ki bocah. Aja kaya ngono, Mbak. Nanggon Mbah Kakung, Zaroh kakung. Wis muga-muga. Lah kok mau gawe selfie, gawe status. Pap. Alah ya Allah, wis aku lah sakarepe ah. Ning niku wis apik kok. Nggih napa mboten? Apik arep ngomong status wis apik lah pokoke wis. Apik. Formalitas. Mula awak dhewe wis muga-muga paring ana dadi wong sing tentrem donya lan akhirate. Allahumma. Syarat utamane napa? Duwe ati sing apik karo sapa wae teko sing apik. Pun demo-demo kuwi. Ati sing apik karo sapa wae sing apik. Nek ana menungso sing nglarani atine dhewe, menungso sing mitnah awake dhewe ora semang dibales. Nggih mboten? Wong jenengane wong ora seneng karo awake dhewe. Kapak-kapakno ora seneng. Temenan. Ngono cok ana sing sok pasang status kae to. Kalau mau melihat diriku, ya toh? Siapa yang mau cerita tergantung diri siapa. Lah ngono no.
Awake dhewe lak ngono kuwi. Api elane awake dhewe iki siapa yang tergantung tercipta. Nek sing crita ki wong apik karo dhewe ya crita apik, ala ya mesti ala. Mulane atine do didandani. Tombo ati akan limang wernane. Iki jane iki menungso ki jawab. Wis wingenane tak kandhani iki nek melu aku mbok yo jawab terus. Malah mung dolanan HP selingkuh. Angger tak mati iki mung selingkuh. Angger dimati ngono kae menungso loro kae lho ora gelem jawab menteleng tak tegek dijawab. Lah wong kon dadi vokalis malah nuwun sewu lho. Mik malah deleke nang lambe ngisor. Aduh. Ayo ramuni. Wah tinggal WA-an karo cowoke antemi. Winginane meh arep tak nganu lho janjane tak santet. Tak santet leboni saron. Tombo ati akan limang warnane. Limang warnane. Nah ngono kuwi lho aku seneng iki lho. Swara Jawa iki jan perlu diuri-uri, Pak. Niku lah putra kinasih panjenenganipun dalang kondang sae sanget suarane niku tenan niku juara 1 sanget sing setunggal niku nggih pun juara 1 niku sing juara 1 nggih juara 1 ning lomba lari dari kenyataan hidup ora ya Pak ngawur wae maca Quran angen-angen sak maknane swara-swara Widowati iki. Kula asring sok matur mbok wong Jawa ki aja ninggalke Jawane. Wong Jawa aja ninggalke ketimurane. Ayo wong Jawa diuri-uri suarane Jawa sing apik. Nggih mboten? Termasuk adik kula niku njuk melu niku. Tak sekolahke rono rene. Tak ketang kakangane dedel-dedel. Tuh kathok ora iso. Maca Quran angen-angen sak maknane. Ping pindhone salat wengi lakonana. Ping telune wong kang saleh kumpulana. Lagune Es Lilin Jawa Baratan cocok. Yuk. Nek lir kadya jalan. Kumaha akan semoga apa yang akan terjadi hari ini akan terbaik. Pak iya. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang yang istiqomah. Amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Tombo ati iku lima ing warnane. Maca Quran angen-angen sak maknane. Pindhone salat wengi lakonana. Ping telune wong kang saleh kumpulana. Allahumma sholli Muhammad
makan dawame mulkilah. Satu lagi. Bapate mikir wangi ingkang suwe mangi wadangira luwe ana salah sawijine sapa bisa anglakoni insya Allah dungane den sembatani Allahumma sholli wa sallim wa maulana Muhammad ingil milah isolatan aku ajak wedhus ora penak. Ono rampung to mbati kok rekatak. Ya. Wah, apik iki. Model baru iki. Wedhus sing disembelih iki niku. Mangkelke ora. Rekatak. Ya. Bapak Ibu rahimakumullah, pun tekan titi wancine awak dhewe urip teng alam donya hablum minanas hubungan karo menungso sing sae. Ngoten nggih. Carane sae atine tambani kala-kala maca Quran. Nggih mboten? Aqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Waca kowe Al-Qur'an. Sapa sing gelem maca Qur'an, Qur'an akan hadir besok hari kiamat untuk menjadi penolong. Menjadi apa, Bu? Penolong. Penolong. Maca Qur'an wis ora tau. Jarene, Mbak, mbok maca Quran. Alah, kula ki kuwur Dik Yai. Kuwur le muni nek kon maca Quran kuwur. Maca selawat ora bareng-bareng ora semangat. Jare nglakoni dosa, kon njaluk ngapura karo Gusti Allah, kon maca setipar. Istighfar ya ora gelem. Nek muni maca tanggane kok le khusuk ngajal. Wih, kelakuane ibu-ibu. Payuan. Mula ora aturang ya Bu ya. Diatur gesange. Pemene iki arep Ramadan, niki penting lho. Nalika teka bulan suci Ramadan niku dhewe seneng mawon wis di ngapura dosane. Mangkoma Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lho, wis di ngapura dosane. Mula ditata Ramadan ngesuk leren ling glendeng tanggane terus ke ngesuk Sawal. Direm. Alah temenan lho. Nek muni kon ora neruske ora iso wong wadon kuwi yakin gatel. Wong sing sok seneng glendeng wong wedok wong lanang. Yo wedok kok lanang. Mbok aturan to, Bu. Udang dibalik batu. Nek wong lanang niku ora tau glendeng. Kumpul dadi siji paling ngerokok, ngopi, dongeng kerjaan. Heeh, dongeng kerjaan. Aku tak melu nyambut gawe ya wis kono. Nggon-nggon aku sarep entek gawenane ya. Yo gajal ngesuk aku tak omong Pak Lurah. Nyambut gawe kayak ketoke gek bangun apa gedung merah putih. Ono apa? A1 mesti oleh, mesti ono. Tenane ready. Heeh. Lah bagian apa? Hormat. Ngono. Jadi teko kon hormat terus bayaran karo Pak Prabowo. Hormat terus ngene iki tekan jam 8, tekan jam 4 ora leren ngene iki. Ready, ayo wis ora apa-apa. Ning ku anggar wis ruwi kae pancen jujur Bu, jujur Mbak, jujur. Suwi kae pancen klenceng dongeng rondo panjenengan. Panjenengan. Impone. Agak iki yo hitungane nek Mbak Nur ki rondo apik kae. Soale sing lanang mati. Apa? Ha iya. Agak mongko kae duwe anak cilik kae. Kae nek diopeni iso karo ngopeni cah yatim ngono. Ah, Pak Yanto ya karo serang-sereng. Sereng. Ngusul kayak pancen apik kayak pancenang. Oh, Pak Yanto, apik. Lah teko Pak RW. Sing ngomong apa? Rondo kae jare apik Pak RW. Jare sapa?
Ora do paham po? Mboten. Pripun to? Kae iki sing lanang limati ling ngenes. Hah? Ora sida apik. Ora sida happy ending. Niki nek wong lanang, nek wong wadon ngono lho. Niki mang presane nika ibu-ibu lambene do tipis-tipis. Wis arep tekano jagat ngendi, tekano negara ngendi niku sami. Wong wedok kok lambene tipis tambah lenjedir. Kuwi cerewete setengah modar. Temenan, beda lho sing lambene kandel, iki sing apik iki. Wong wedok niku lambene kandel, pipine mentuk-mentuk, awake gemoy. Lah niku mboten cerewet. Ning doablege alah. Kaya terenggiling. Gaya ndak. Wis ah, ndak malah oleh dosa. Atine dandani oke. Lah sing nomor lorone iman sing kuat. Lah iman sing kuat niku ngesuk ditata nang bulan suci Ramadan. Mula dawuh Gusti, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, dirikanlah berpuasa sebagaimana orang-orang sebelummu telah mendirikan puasa tersebut. La'allakum tattaqun, agar kita menjadi orang yang takwa. Allahumma. Wong sing takwa kuwi nindakake perintah Allah. Kon salat ya salat. Nggih mboten? Kuwi temenan, Pak Yanto, mut-mut, lari saka kaya ngopo, aja tinggal salat. Ning insyaallah nggih mboten nggih. Mulai buka sore apa iso to Mas Yanto? Jam pinten? Sore jam 6. Berarti wis asaran wis maghriban nggih. Nek gek gelem maksude. Wong kandhane wis salat ngece. Katakane Mas salat burung. Alah, salat ki nomor 2. Asih nomor 1 apa to? Sege goreng po? Ora, sahadat. Nek mulai sege goreng tak kapuk karo dier. Jane menan muga-muga salate dopeni. Ngoten nggih. Saniki niku nuwun sewu lho. Nek ndelokke pembangunan masjid, pembangunan musala ngoten memang apik-apik. Pun desa kota Pak, sakniki masjid musala ra ono sing ala. Kabeh sae-sae. Ning kan sing ngeri lak jamaah. Nggih mboten? Mula-mula niki ana hubungan hablum minallah dhateng Gusti Allah kudu sing apik, mboten sak aneh-aneh. Salate didandani. Timut-timut. Salate didandani. Mula kadang ngeten kula sok ngomong. Nek ana menungso kaya awak dhewe niki lho kadang-kadang coba kok ora leren-leren. Rasane apa wae kok dilalah ora ana sing cocok, ora sing gatuk, mung ketibane iki mung cilaka bangkrut, jajal didodo. Dhewe iki salate wis diopeni tenan apa durung. Ngoten nggih? Temenan, arep kaya ngapa salat niku istimewa. Tenan, muga-muga awak dhewe dengan wasilah lantaran nggone ngaji dalu niki ngilikke siji atine ditata, apik karo keluarga, karo tangga lan teparo lan kanca. Sing nomor lorone ati kuwi sakwise bisa ditata, yo iso gelem sedekah karo sepadha padane. Lah, sing sak pinunggalane salat bisa dilakoni. Alhamdulillah. Cocok nggih? Niki nggo gawe bengen-bengen Aku tak ngrungokke suarane adi wedok. Nah ya toh, aku gawe bengen-bengen men sing sepuh men tambah merem. Wah wis merem dongane tinggal bubar. Biasane nek krungu suara apik lak juga merem. Ayo Dik Riris, gawe lagu campur sarine, Caping Gunung di bawa sing apik, kakangmu tak ngrungokake karo ngentekke kopi. Jadi iki jenengane iso paron-paron. Ya temenan kok ya nyekek kopi tak tapuk lho. Kok kakangmu nyekek kopi ngunjuk kopi. Yo Riz yo. Saben bengi. Tak pamerake wong iki cewek Magelang asli kok. Saben bengi. Ora kalah to karo cewek daerah kono kae nggon Bonbin. Maksudnya yojonan. Nyawang
Ya nama itu banyak Romo ibune kabeh wong ahli seniman, seniwati di putrine ya wah. Rasane iki njuk mbayangke karo mejeti sikil rasane iki. Nyanyi nih karo mejeti sikile Mas Kiai ngono. Terus ki, Mbak. Kono mak ngek ngono barang iki sama sekakon. Kula dhewe kok. Ya iya ngono tak apa. Variasi. Variasi. Iki bantale empuk lho, Wis. Maksudnya ku jago. Yo iya. Wis salah. Tusuk. Caping gunung medun panggung madang seke goreng. Nek kon madang ora mono ya bali. Luru-luru nang angkringan. Soto. Soto, aku tenang wae Dik, soto jarian. Wong loro wae. Liyane ora melu, liyane ramang melu boros. Bangkrut kiyaine. Tukang son barang ora semang minggat dhewe. Yo. Sing krungu saka kabuan kejane kok nyantok iki acara apa ya ngono. Kok kaya pengajian kok kaya campur sari. Bingung wong-wonge. Getun banget ora teko getun banget. Wis nangis kok iso. Dadi tan pengajian. Wah, ya Allah tenane. Oh, akhire sapa? Pak Saiful. Aku rendeng. Ya iya kok. Mesti edan mesti ora teko. Jan remuk ya. Ajan ora ya wae. Iya ndang temanggung. Jenenge iki. Cengkok iki iso dunggake didunke ora bejo diglimpangake. Ha ya remek to, salto to sing niku to. Meruh cahku iki jan wis to. Kapan-kapan tak sowan nih. Nembung karo pake. Gawa gula teh. Yo iya kok, ora mung gula teh, perangkat alat salat. Ora main-main, sak wedhus-wedhuse. Tak gawa iki wedhuse do blakonan iki to. Iki wedhus-wedhus tak gawa arep kok seksi karo pake ngono. Niki wedhus-wedhus iki. Seperangkat alat sekolah. Nyenengake. Kanca ki nek padha dene ngledo ngerti ngono ya nyenengake, kadang ora genah. Yo. Iki manane caping gunung niku sae lah. Ning ketoke arep tak terangi kapan-kapan ana sing ngundang meneh. Ana saiki kabeh boros lah. Kembengen barang. Apa-apa saiki kabeh ya kapan-kapan. Aku wis duwe catetane saka nggon Pak Eri dhisik. Maknane apik tenan maknane. Kuwi nek ora bangsa calon sing dipilih ora kelakon diwehi catetan kuwi. Mulane kuwi sing wedhus-wedhus iki do hati-hati. Aja do glecekan karo aku aja glecekan. Wis tak santet. Nabiat. Tak ngono panas ya.
ngiyup nang kono kae. Aling-aling capek. Urip niku ibarat panas udan, Mbak. Niku sedhetik makna mawon nggih tak tuduhke. Udan panas niku ibarat rezeki, kadang kathah, kadang sekedhik. Wong kabeh saka paringe Gusti Allah. Nggih ku awak dhewe kudu aling-aling caping gunung, tetep mantep sak iya sak kata nang ngisore rahmate Gusti, ngono lho. Nemenan wis pokoke madhep mantep usaha karo ndonga. Kadang bakul sego goreng masih entek-entek. Ya toh kan? Kadang yo payu mung pirang porsi, nah udan wis teko dilakoni. Kok nek pancen wis digoreng kok dilara payu ya teko online langsung wis pondok rampung. Tempuran aja salah. Nggon saipul. Yo. Nadyan wadon car lanang. Senajan lanang mbok niatane yo pasis gawe sego goreng. Ora njuk muni kethuk wong pancen kuwi iki kerjaane kok. Nggih mboten. Senajan wadon kadang yo ana sing kerja nang pabrik werna-werna. Wis bantu binantu intine ngoten. Sae niki manane ning kapan-kapan tak tenangke iki kapan-kapan. Sopo kok menawa masyarakat mending iki jenengane wayuan do urunan. Anake halal bihalal ngundang Den Baguse. Warso tak tapur. Saipul. Yo. Inu mane banyu. Ya. Dados caping gunung muga ngiliki bab salat. Ayo, Cok. Dadekake neng lirkat jalan masyarakat ini ukuban Mas Joko inaringan rezeki kang jembar hol masyarakat hol pinunjul datang para keluarga amin. Yuk. Syukur bisa
wis nyata salat dadi kunci ning swarga salat wis pokoke nek swarga pancen salat ngoten mawon intine ngoten nggih. Wong Islam sedaya jalar setri enom ayo minta salat lepo itu dawuh Allah kang kuwasa. Kayon kaprapal katiuping angin samirana Direkam kan Pak Riris untuk ditujuke Pak. kayon kaprapal katiuping angin samirana Kiai Kinarwangsit pindho kumbang nesepa maduning tawang medarno ngelmu kang sanyata Wis aja suwi-suwi kowe ana salah ndak malah dicacat. Candraning goro-goro. Goro-goro gumarita gumarang tangising bumi kulawan langit. Disiapake musik iki. Apa to kang dadi candraning goro-goro? Goro-goro tangising bumi kulawan tangising bumi sedina udan kaping 7 lintangan dedet-dedet to. Tangis langit sedina udan kaping 7 dedet-dedet. Kino cako-cako condra di muka gunung tarung kelawan gunung. Tangising langit, tangising bumi ketiga dawa bleduk mangampak sesapi kuwi. Oke Purmina padha kentangan waris satu jalma mlayu. Si deming goro-goro Sangjang Guru nyandak tirta kamandanu jumlegur katetesaken ana ing kukuban Kuwayuan. Ing kono hormat keluarga ageng Bapa Yanto ya sego goreng. Ngawontenaken haul daya-daya muga-muga paring ana tata titi tentrem ayu-ayu. Saknalika bisa kemah lipah lojinawi kartora harja tinandru sarasa putri lataro sinuku. Masyarakat muga tambah rezekine, jembar rezekine, panjang yuswane. Putra wayah dadi putra wayah sing saleh lan salehah. Sideming gara-gara jlet saknalika ndadosaken katentreman ana ing Mercapada. Nanging goro-goro ing kono betang yang guru nyandak tirta kamandan jelek ana ing Mercapada sanalika bisa ndayani katentreman apa kang dadi sejaning masyarakat muga-muga tansah sek pinangan Gusti kang berpancakan Mercapada. Muga-muga saya pangiringan tata lan titi lan tentrem lan ayem-ayem masyarakat kabeh dinandur sarwa subur sira sarwa tinuku nggone tata lan titi tentrem ayem lan ayem apa to kang dadi sejane masyarakat ya ora ana liya muga-muga paring wana masyarakat ning Kuwayuan bisa tata titi tentrem ayem-ayem. Kabeh masyarakat padha akon tinakon guyub lan rukun. Jelek ana ing masyarakat tansah tinanggihan goro-goro tansah sangkan. Leng-leng bias masih makan ati. Daya-daya kawit Jayanti. Apa terpaning rahayu? Dadosaken masyarakat sebuah panjenengan tata tentreming apa kang disejak lan muga-muga para amah kang wis dipitu pinaringan kasuwargan jati saknalika swarga pinulya kepenak nggone manggon ning kasuwargan kepenak nggone manggon ning swargane Gusti kang murpani jagat Mercapada.
Gusti kang murbani jagat Prajapada. Daya-daya pisang dengan top-top pipi tentrem ayem-ayem. Kresna sinayeng manglung mangruk mining cakra nira mangruk mining cakra nira wanita ya tong gambar sang puspita sang puspita niki sebagian mawon wayange kapan-kapan ya ora contoh kok contoh iki mengke nek sing masyarakat sing ngaturi insyaallah kula tak rembugan karo adi wedok takon nggawa wayang nggon pake ngene ya Dik ya terus sijine pira kae nek siji 250 hitungane ya ayo sing 50 nggo pake sing 100 aku 100 kono nggo gawe jalan-jalan wong loro ha iya iki sakit dhewe wis ngantek jalan tedak sih salu lemuk ngaten nanggen kula matur setengah 12 mboten krasa Bu jujur dalam hati ku tak ingin kita berpisah. Sedih hati ini. Tapi tak mungkinlah kita di sini terus jarang ngopo. Jika ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Jika ada umur panjang kita bisa berjumpa kembali. Nanti pikiran aku ingin muluk gunung tapi apa daya. Tangan sih tidak sampai. Apalagi Gunung Tidar sekarang banyak keteknya. Terus ngeri loh. Foto karo ketek kok jane zarat guys. Guys bersama ketek-ketek. Muga estu anggen kula matur kathah guyonipun. Muga-muga mboten tambah ngantuk, tambah wonten kesaenanipun. Ngoten nggih. Tata tentreming kabeh niku kita namung semarah kateng Gusti kang murpaning jagat Mercapada. Mila dalu niki sareng-sareng nyuwun kateng Gusti kang murpaning jagat. Ngoten to. Mas Yanto, niki pun rampung matur nuwun anggenipun nimbali kula sak kanca kathah lepat nyuwun pangapunten. Niki njuk sing terakhir sing donga kula langsung napa wonten kiai resen. Estu. Tenan Mas. Ya ora apa-apa maksude ning hitungane njuk maksude donga ki hitungan lah iya. Lemburan apa? Borongan. Iki serapak kumpliti tenan lho ya nek pancen lemburan ya alhamdulillah praketang 50-50. Borongan ya ngesuk ya gawene nggo gawe kanthi sego goreng. Lho sareng-sareng donga nggih. Ngamis sewu wau kula mboten mireng. Niki wau sampun dipun dongani tahlil napa dereng Mas? Sampun oke kok. Sareng-sareng kok saniki donga nganu mawon rangkul. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ngilman nafi'a wa wafidni amalan sholihan amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin amin ya A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidinal awwalin wal akhirin an kulli sahabati ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdalillahi rabbana lakal hamdu ya rabb. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultani. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal wahhab. Allahul hadirin wal syahidin. Allahumma shalli ala al-musyri warzuqna ya Allah. Hamba memohon, hamba meminta agar semoga rahmatmu kau curahkan untuk hamba-hambamu. Ya Allah, semoga masyarakat yang hadir pada malam hari ini, khususnya masyarakat yang berada wonten ing kewayuanan kula tengenipun dinanggung keluarga sebab Mas Yanto. Allahumma inna nas'aluka nahlingil bali khair wal ibata wal rizki wa tajal masih fitnati wal khair ya Rabb. Paring ono jembar rezekinipun, panjang yuswanipun,
barokah samudayanipun tetap rahmat lan ridho panjenengan ya Allah. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar bi rahmatika ya aziz ya ghafar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten semanten nasmullah wa qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.